Niki wekdal kula wangsulaken dhateng Bapak-bapak andhali wara muga. Monggo. Matur nuwun. Endi Mas suaraku kok ilang? Sampun suwuk ungeling langgam setia tuhu laras pelok padhet nenem. Iki aku nek omong ngono kuwi ngati-ati iki eneng pensiunan pegawe SMKI lho iki. Digeguyu aku ngonek salah. Si om gae salah. Peloke nem mergo nek barang ndek sarung jagung. Para tamu, para lenggah kakung wiwah putri ingkang winantu ing suka rahayu. Prasasat limnobong enggalih ingkang katempen suka amarwata suta. Panjenenganipun bapa ngadya sekalian ibu wonten ing arikanekan menika ngraosaken bombong birawaning penggawir. Awit nampi rawuh sagung para lenggah sadarung. Ingkang menika wonten madyan ing arikanekan menika lenging sedya kepareng ngaturaken atur panembrama mangayu bagya ngiras pantes atur panuwun. Inggih awit saking bombong biramaning penggali mboten kuwawi matur piyambak wonten ngerso antikus. Nyuwun gungan minangka sulihatur ingkang winantu ing pakurmatan panjenenganipun Bapa Heri Purwoko sarjana sosial. Priyagung ingkang sampun sembating karya minangka songsong agung ing desa Bulusan Kecamatan Karangtuwo Kabupaten Klaten. Mangga wonten isa lebetipun panjenenganipun Bapa Heri Purwoko SS. Amba bar gemboraning raos saking ingkang hamengku gati kepareng jinajaran. Panjenenganipun Bapa Pairo Sukarto sekalian Bapa Musa. Ingkang menika tumantu ingkang sampun piniji kasumanggaken. Sumangga nuwun. Matur nuwun konjo dhateng panjenenganipun Bapa Sartono pinangka pengendali wara ingkang sampun paring wedal dhateng kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi katentreman karahayon kawilujengan langkung-langkung kabejan tansah kasarira kajiwa dhateng panjenengan kita sami. Amin. Dumateng panjenenganipun para pinisepuh sesepuh kang satuhu dan kinabekten. Dumateng panjenenganipun Bapa Kusasih sekalian Ibu Nurjana ingkang saking Kampung Sukamahi RT Gangsal RW Gangsal Desa Sindangkerta Kecamatan Pagelaran Kabupaten Cianjur Jawa Barat ingkang winengko ing pakurmatan wonten rikalenggan siang peniko. Sumrambahipun dumateng para rawuh kakung iwah putri ingkang kula hormati mboten kesupen campur sari ringkes ingkang kula hormati ugi dateng para kadang muda taruna ingkang tansah kawula tresnani. Nyuwun pangapunten kalilan nono kawula sumatur nyiget ing kalane panjenengan sekecawan panggantikan. Mundi dawuh saking panjenenganipun Bapa Ngadiyo sekalian Ibu Ikem inggih awit bombong birawaning manah krawan panjenengan sami saengga mboten kuwawi matur. Namun sakderepun kawula nglajengaken matur sumangga tansah kita unjukaken puji syukur kunjuk dhateng ngasanipun Gusti ingkang Maha Dumadi ingkang Maha Ageng ingkang sampun kepareng paring berkah dhateng kita sedaya. Katitik wonten kalenggan siang peniko kita saged makempal silaturahmi manunggal wonten papan mriki kanthi kalis ing rubeda mboten manggih halangan setunggal punapa. Amin. Dumateng para rawuh kakung iwah putri lumantar kawula ingkang sepisan kepareng panjenenganipun Bapa Ngadiyo sekalian Ibu Ikem kepareng ngambali atur pambagi wilujeng hawit krawuhan panjenengan sami ngaturaken sugeng rawuh mugi sekecakna anggen panjenengan sami lenggan ngantos sak mangke sak cekeping pargian kanthi prasaja wonten rikalenggan sing punika. Mboten kesupen panjenengan Bapa Ngadiyo sekalian Ibu Ikem ugi kepareng ngaturaken dumateng para rawuh kakung iwah putri ingkang sampun kepareng rawuh nglonggaraken wekdal sepanggel-gelian ingkang saperlu
kasuwuni berkah pangestu anggenipun panjenipun bobo ngadios kan Ibu Ikem netepi darmaya sepuh miwoho putra jalunipun ingkang sesilih Bagus Triyono ingkang sampun kepareng dhawuh kalian Roro Ayu Ratna Rahmawati putri ketiga saking panjenipun bobo kusasih sekan Ibu Nurjana ingkang saking Cianjur Jawa Barat. Akad nikah ijab kabul sampun kalampan kanthi kalih sing rubeda rikala dinten Kamis Surya ping 12 Maret warsa 2020 wanci tabuh 8 enjang wonten dalem Kampung Sukamahi RT Gangsal RW Gangsal Desa Sindangkerta Kecamatan Pagelaran Kabupaten Cianjur Jawa Barat. Inggih awit berkah pangestu saking penipun para bini sepuh sumrambaipun dumateng para rawuh kakung iwah putri. Ijab sampun kalampan kanthi kalih sing rubeda mboten manggih alangan setunggal punapa. Ing salajengipun panjenipun bobo ngadios kan Ibu Ikem tansah mawantu-wanti nyuwun donga pamuji panjenengan sami mugi-mugi pengantin kekalih ingkang nembe kewala mlebet dhateng bebrayan inggal pestiyo dados jodhonipun saklami laminipun. Ugi nyuwun donga pamuji panjenengan sami mugi-mugi pengantin kekalih inggal pikanto talining katresnan ingkang awujud momongan. Dene salajengipun nglenggani panjenipun bobo ngadios kan Ibu Ikem sinaos pargan kanthi prasaja sampun karantem sawetawis wedal namun kawula pitados tentu anginipun caos pesambutan krawuhan panjenengan sami caos papan palenggan lan samuka musim langkung-langkung dumateng para kadang karang taruna anginipun ngadosaken samuka wisipun kirang manana dhateng pengali panjenengan sami lumantar kawula nyuwun lumuntring sih samudra pangapunten. Dene salajengipun panjenengan bobo ngadios kan Ibu Ikem ugi kepareng aturaken panuwun dumateng para sanak sedherek tangga tepalih langkung-langkung dumateng para kadang budha taruna sumrambaipun dumateng para rawuh kakung iwah putri ingkang sampun kepareng paring pambiyantu ingkang awujud menapa kemawon ingkang sedaya kala wau estu saged ndamel enteng bot repotipun panjenengan bobo ngadios kan Ibu Ikem ngaturaken kenging panuwun ngaturaken dumateng Gusti ingkang Maha Agung mugi-mugi sih katerman panjenengan sami pikanto lelintu jumbuh kalian sih katerman panjenengan sami ingkang sampun kaparingaken dumateng bobo ngadios kalian Ibu Ikem sumrambah temanten kekalih mboten kesupen ugi atas nama pemerintah Desa Bulusan kepareng ngaturaken panuwun dumateng pemerintah Desa Ringin Putih mliginipun kebayanan mlurun mriki dumateng poro pini sepuh dumateng poro kadang muda taruna langkung-langkung dumateng poro tokoh masyarakat tokoh agama ingkang sampun kepareng nampi sinaoso administrasi panjenipun bobo ngadios sekeluarga mlebet dateng pemerintah Desa Bulusan namun kemasyarakatan dan sosialipun kawengku wonten padukuan mluron pemerintah Desa Ringin Putih sekaligus ugi kawula nyuwun titip mbok pilih anginipun penyelenggaraan pawiwahan menika ngengeti pandemi COVID dereng kacekap enten kirang langkungipun lumantar kawula mewakili pemerintah Desa Bulusan sekalian bobo ngadios kan Ibu Ikem nyuwun pangapunten ingkang ageng. Nek mboten klentu panjenipun bobo ngadio tindak dateng griya sampun kaping sekawan kawatir kawatos sinaoso dari gugus tugas tingkat pemerintah Desa Bulusan mengizinkan namun amargi wilayah kalian kemasyarakatipun wonten Desa Ringin Putih wonten kekawatosan saking panjenipun bobo ngadio awit terselenggaranya menika kami estu ngaturaken agenging panuwun. Mbok bilih mangkaten Bapak Ibu para rawuh kakung mbah putri ingkang saged kita aturaken mengko taling basa sulih sarira saking panjenipun bobo ngadios kan Ibu Ikem. Ing salajengipun khusus kepada Bapak Kusasis kan Ibu Nurjanah dan keluarga besar dari mempelai wanita kami mewakili keluarga besar dari Bapak Ngadio dan Ibu Ikem. Keluarga dari pengantin pria mempelai pria
mengucapkan selamat datang. Keadaan di Sambulusan seperti ini mungkin jauh dengan kondisi di Sukamahi. Dari segala kekurangan menyambut kedatangan dan segalanya sesuatunya, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya, sekaligus mewakili Bapak Ngadios Kan Ibu Ikem dan pemerintah Desa Bulusan. Mbok bilih kalau nanti mempelai pria Mas Triyono berdomisili di Sukamahi, Cianjur, Jawa Barat, kami mohon titip untuk diterima, dibimbing dan dibina sebagaimana mestinya sesuai dengan adat istiadat yang sudah berjalan di Cimahi, Sindangkerta, Pagelaran, Cianjur, Jawa Barat. Terlebih Mbok Bile sak mangke ugi pengantin berdua berdomisili di sini mewakili Bapak Ngadios sekalipun Ibu Ikem, kami akan sebisa mungkin memberi pengarahan, membimbing dan membina supaya bisa bergabung dengan kemasyarakatan di Padukuan Meluron, Desa Ringin Putih dan Desa Bulusan. Makaten Bapak Ibu, terkhusus kepada pengantin berdua Mas Triyono kalian Mbak Ratna, kami segenap pemerintah Desa Bulusan mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Semoga bisa mewujudkan keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah, allahumma amin. Nyuwun titip pesen datang Mas Triyono kali Mbak Ratna, kalau nanti sudah ada waktu yang longgar, administrasi kependudukan segera diurus. Kalau mau berdomisili di Cianjur, surat pindah segera diurus atau sebaliknya. Kalau Mbak Ratna mau berdomisili di sini, surat pindah dari Cianjur ugi segera diurus. Sekaligus status di KTP elektronikipun. Makaten dumateng para rawuh kakuing Mbah Putri, nyuwun pangapunten ingkang pungkasan ngengeti pandemi Covid dereng kacekap, mengingatkan kemawon dateng sedaya lapisan masyarakat, meliginipun warga masyarakat Desa Bulusan ugi masyarakat Desa Ringin Putih. Kasuwun tetap disiplin protokol kesehatan dengan 3M pun, memakai masker, menjaga jarak, kalian sing setunggal nopo, menjaga jarak, memakai masker, mencuci tangan. Matur nuwun bilih masyarakat sampun memahami menika. Itu semua tahu, namun sing leksanake dereng sedoyo. Resiko ada di masing-masing, bukan ada di pemerintah. Saengga kasuwun dateng Bapak Ibu sedaya mbok bilih badhe tindak dateng pundi kemawon. Nyuwun tulung tetep memakai masker. Kirang langkipun makaten babilih topik wali daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, nuwun. Tuhu priyagung ingkang sampun ponom ing pamawas lebda ing pitutur. Keporo tuhu priyagung ingkang wicaksono gandeng rangu pasrah-pasrahan wis kaya nampa sisan Pak. Matur nuwun Pak. Wah, jan kepala desa iki nek ya suwe le njabat iki dadi ya wewarahe penak dirasake. Sagung para lenggah wonten ing adicara selajengipun inggih menika tumplak punjen kabiwado ing Ibu Pertiwi. Dumateng kadang juru sumbaganing pawiwahan, mugi keparenga hamaratitisaken lumadining adicara tumplak punjen. Sirat mojo temanten sekalian, mugi kalengser tumunten panjenenganipun Bapa Ngadio lenggah wonten ing kursi rinengga sekalian. Tumunten putra ingkang bajeng sakwingkingipun putra ingkang angka kalih dini temanten sekalian dawah wonten ing wingking piyambak, kalajengaken putra ingkang bajeng kepareng sumung kemring pepadaning Rama lan Ibu. Dateng panjenenganipun Bapa Ngadio sekalian lek ikem, monggo enggal pinarak lenggah wonten sasana ingkang sampun pinanci tansah sumungkem ing Ibu Pertiwi.
gatining tumplak punjen kaprah kasebat utik-utik. Tondo yekti syukuripun panjenenganipun Bapa Ngadiya sekalian Ibu Madyaning ari kalenggan menika. Sineksen para tamu sadaya ingkang sampun keparelenggah. Panjenenganipun Bapa Ngadiya sekalian ngaturaken syukur awit anggenipun minangka jejering tiyang sepuh sampun paripurna wonten ing titiwanci menika. Ambiwado Sriatmaja temanten ingkang dawah kawuntat. Mila mboten mokal ngaturaken syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kawuryan panjenenganipun Bapa Ngadiya sekalian wus aneng jroning sasana ingkang sampun pinanci. Nampi sungkemipun sedaya para putra. Makaten lamun ta putra anggenipun matur dhateng tiyang sepuh. Rama lan Ibu. Wonten ing titi wanci menika sedaya para putra wayah sami hanjengku. Lir sumembah sumungkem ring padaning Rama lan Ibu. Kula ngaturaken sungkem bekti kula Rama lan Ibu lan ngaturaken sedaya lepat kula lan para putra wayah. Para putra wayah namung ndedongak wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala Rama lan Ibu mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng lan pinaringan dirga yuswa. Rama lan Ibu kula para putra wayah nyuwun pangapunten ngantos titi wanci menika. Matur nuwun dhateng Rama lan Ibu ingkang sampun kula wentah wiwit timur ngantos diwasa. Ngantos sedaya para putra sampun kepareng sambut silaning akrami. Ingkang menika bapak lan ibu, kula dereng saged atur piwales ingkang arupi menapa kemawon. Malah kepara tasih ngrepotaken dhateng Rama lan Ibu. Ingkang menika Rama Ibu, para putra namung cumadhang nyuwun donga pamuji lan pangestu Rama Ibu mugi anggen kula sami ngamutaken bebrayan tansah pinaringan ing karahayu. Tumunten makaten pangantikanipun Bapa Ngadiya sekalian. Ngger anak lan putuku kabeh. Bombong rasaning atiku dadi wong tuamu. Dina iki sira kabeh anak lan putuku padha ngumpul. Padha ngaturake sungkem lan bekti marang aku Rama lan Ibumu. Ngaturake tuna luput tak tompo tak ngapura sakabeng luputmu. Amung wong tuwa ya mung tekan semono gadukku. Durung iso nyenengke atimu. Ewadene anak-anakku lan putuku rumangsa urung bisa males kabecakane wong tuwa marang kowe kabeh. Jalaran wong tuwa mono ora butuh diwales sing kanthi wujud bondo lan donya. Walesen walesen kanthi kabecikan anggonmu bebrayan. Lan tak sangoni puja hastawa puja stuti donga pamujiku pangestuku. Muga lumintir lan lumintu marang sira kabeh. Muga-muga anggonmu bebrayan tembayatan bisa guyub rukun atur runtut kaya dene mimi lan mintuna. Iki ana pawitan tomponen aja kok dulu gedhe cilik akeh sithike nanging kabeh ku mau minangka sarana anggon bebrayan agung. Kirang langkung makaten sagung para lenggah sampun paripurna tungkap paripurna adicara tumplak punjen. Ingkang menika mugi ampun kirang pamengku kula aturaken dhateng campur sarintes sang guru musik. Sumangga nuwun. Matur sepah nuwun dhateng Bapak Pangandelwara sampun ngaturaken rencana adicara pahargyan prasaja ing siang menika. Suwun malih dhateng tamu kakung Suwono Putri, para lenggah ingkang kinurmatan. Tasih jamaah jilmantar campur sare ringkes sang guru musik mejul saking sawahan juwering Klaten ingin berpengarsani kalian Mas Dono sarjana hiburan meramria ugi seneng kuyong kalian Dono Audio Sound System
Kagemnya sepini swasana kula nyuwun piswanipun Widyawati Meje saking Trucuk Klaten wonten Mbak Yuli. Oh, Lola Maka. Wilujeng siang, tukap sonten Mbak Yuli Olala. Sowan malih niki. Sowan malih, monggo. Ulo ulo salam rumiyin kagem. Saderengipun ngaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nembe dahar pasukan sekul. Pepanggian kalian dalam lumantar apa mas? Sang guru musik. Jenenge mulang malih. Jenenge anyar meleh iki. Pendak tahun ganti kok ya. Ha iki. Jenenge niki diatur kengkang laras napa ingkang gayeng, Pak? Ingkang laras napa gayeng, Pak? Gayeng mawon. Ajenge mboten ngantuk. Ji. Serata gayeng medal pasukan sekol kok ya. Heeh. Nyuwun manis, Mas. Heeh, menyangetan. Numpak motor mabur. Diwalik sarunge ya, Mas. Yo, manis sedih, kowe pancen manis, tambah manis yen ora seneng lamis, yen mesem manise ngungkuli madu, kowe bisa. Gendeng temas namine kempul ngalar ngite sampe jawan ni gendeng dikumpulke nggo gawe omah aku lan sri ramu cahyo ngono heeh ayo hei kembang melati aduh dek dironce setengah mati aku nafsu kowe pasar turi mas neng Surabaya mari kanci aku ngerti sampean seneng randa diiris iris aduh dek gulane Jawa kowe Yo!
lindu linda lindu linda lindu linda lindu manis sedih kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis ngungkuli madu gawe bisa yang lagi gendeng setengah mati aku nak seragowe sarturimas neng Surabaya adoman aku ngerti sampean seneng di iris iris atuh de gulane Jawa kowe cah Purwomadya wis tungkap paripurna pawiwahan prasaja ingkang benengku panjenenganipun Bapa Ngadya. Kula ingkang tinengenah nderekaken ngaturaken urut rencaning adicara nglenggono kathah kalepatan mugi tiagung ing pangsami. Wekasanipun atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jengkaripun Jratmaja temanten sekalian tumantuk dateng kadang minangka sumbaganing pawiwahan. Mugi areng cengkaraken Jratmaja temanten sekalian tansah gegleyongan ing samarga marga. Thank you.
Jojo Jojo. Bersama Sang Guru Musik juga ada RGB Video Sotik Wasikoi. Untuk semuanya yang hadir dan berbahagia, untuk semuanya juga semua yang masih standby maupun di persilakan untuk goyang asik bersama Sang Guru Candaja Indonesia Wasikoi. Sama-sama yo. Hey. Aku dah mundur je saka hatimu masih osataya ramerestu itu toyo tepung janji nojur mejo yang kusi gesui waktu iso apa genggam tanganku kalau kamu ragu optimis wae gusti boten sari wasih oi cu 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 sama-sama ya. Aku dah mundur dek saka hatimu masih osataya ramerestuiku koyo tepung kanji nojur mejo yang ku singgesui waktu iso apa genggam tanganku kalau kamu ragu optimis wae gusti boten sare. Ayo kumpul-kumpul semuanya yo. Sama-sama mudahnya yo. Aku dah mundur dek saka hatimu masih osataya ramerestuiku koyo tepung kanji
mentanganku. Kalau kamu ragu, optimis wae, ku sibatin sari. Genggam tanganku, kalau kamu ragu, optimis wae, ku sibatin sari. Hey, oh.
ho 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 ho. Audio Pro. Masih terasa hangatnya malam pengantin, masih terikat ikrar setia pengantin, tapi di hatiku hadir cinta lain, cinta seorang gadis, hai si cincin putih. Kenyataan ini takkan mungkin aku mudah melepaskannya, walau berat hati menduakan istri, tapi berat pula berpisah dengannya. Karena cincin putih tulus pula cintanya. Pak Guru, cincin putih sayang, tak menyesalkah engkau membukakan hatiku, mencurahkan cintamu padaku seorang lelaki yang telah beristri. Mampu untuk bertahan atau hancur perlahan, dan hanya menjadi kisah cinta satu malam. Memang ku akui di antara kita jelas berbeda. Dari semua kenyataan ini, takkan mungkin aku mudah melepaskannya, walau berat hati menduakan istri, tapi berat pula berpisah dengannya. Karena cincin putih tulus pula cintanya.
berbeda. Ku sadari semua kenyataan ini takkan mungkin aku mudah melepaskannya. Walau berat hati menduakan istri, tapi berat pula berpisah dengannya. Karena cincin putih tulus pula cintanya. Sotianya abis ini ya mas ya, abis ini siap. Yo wes bro, aduh si boy, kita goyang lagi bro.
Yeah.
Soe, cuk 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 hey, cuk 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 hey. Bunga Tareses. Iki telo. Bersama DJ Aan luar biasa. Wah, sedot musik. Asik. Dolo audio sound system. Tarik sis ora iki. Tarik sis. Rikoyo. Odo semangka iki telo. Masuk ta iko. Gini. Ayo mangga gedhe. Kurindu ku tersapa bulan baca. Saat kau
Oh!
Kumpul-kumpul masukkan buyang yang mako. Ada mongoli berkasih. Ikulani. Telah ku coba meminta kasihmu, biar menjadi ikatan abadi. Namun apa daya terlerai janji kita, kita yang meminta.
Terima kasih. Ada dua tumpang baru.